baju matang terus sedoyo tutur sedoyo patuangan anggenipun kula lenggah kula sarahaken mugia baju tansah pinaringan sehat tansah semangat baju mulya tambah iman tambah takwa kaya niku sampun kumulus dening Allah Subhanahu wa taala. Nyuwun pitutur pangestu baju mugi-mugi kula sadhaken saged ngrasakaken sedaya perjuangan maju saged dadosaken esensi pamajian kula saged kaleh berkembang kami sae kanthi gancar kula tangaleng-aleng kanthi siji gadhah karakter ingkang sae ingkang sampun kantos ingkang dipun tuladeni dening perjuangan.